Para sedherek ingkang kinasih, kita badhe miwiti pangibadah ing minggu menika kanthi pratilaning pengaken ingkang mekaten. Pitulungan kita menika pinangkanipun saking Sang Yehuwah ingkang nitaken langit lan bumi. Sihramat lan tentrem rahayu saking Gusti Yesus rumentau ing poros derek sedoyo. Amin. Monggo kita sami mirengaken timbalan gesang ing katresnan. Kanthi tetales miturut dawuh pangandika wonten ing Rom 13 ayat 12. Tresna iku ora nandukake piyolo marang sapadha-padha. Mulane katresnan iku katetepane angger-anggering toret. Duh Allah, mugi kerso paring piwucal dumateng kawulo, soho kerso muwi kasagetan, netepi dawuh-dawuh paduko, lan katuwuhno katresnan kawulo dumateng paduko, lan sesami kawulo. Kita sarengan saminila akan kidung panelongso, miturut kidung pasaman jawi kandus segangsal, podo setunggalan kali aneng ngarsani Gusti. Sedherek ingkang kinasih, suwawi sami nampenono pawartos sirahmat minangka abdinipun Gusti, keparenga kula nelakaken bilih saben tiang ingkang kanthi andhap asor lan alusing manah tuwin tulusing bebudhen ngageni dosanipun Allah ingkang kebak sih rahmat lan katresnan, kerso ngrentahaken pangapunten ing dosa kados ingkang kasrat
wonten ing serat Rum sekawan ayat 7. Rahayu wong kang padha kaapura panrake lan kang kaaling-alingan dosa-dosane. Pawartos sirapat menika kita tampi kanthi kebaking panuwun syukur kanthi repening kidung isining kabar kabingahan. Monggo kita sami cecawis mirengaken dawuh sabdanipun Gusti, kita sami mujuaken pandungo ing ngarsanipun Gusti. Doalah ingkang moho kawoso, ingkang moho wirah lan moho asih, ingkang babarka tresnan wonten ing asmanipun Gusti Yesus. Ing wanci menika lantaran pangibadah kawula sami badhe mirengaken sabda pangandika paduka. Kawula nyuwun keparenga Gusti berkahi kawula sami supados pangibadah menika in paduka medar sabda numusi manah kawula tumanem wonten ing manah kawula ugi temah kalau sakit ngelampai reh dawuh pangandika paduka. Roh suci ingkang kepareng makaryo wonten sawetahing gesang kawula pasaman paduka. Ing asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula sami munjukaken pandonga. Amin. Para kinasih. Waosan pedaring Sabtu kita pirengaken saking Injil Matius doso ayat kawan doso tumugi ayat kawan doso kalih. Ingkang mekaten suraosipun sing sopo nampani kowe kuwi uga nampani aku lan sing sopo nampani aku kuwi iya nampani Sang Rama ing swarga sing ngutus aku. Sing nampani wong utusani Gusti Allah bakal tompo ganjaran kaya sing diparingake marang utusani Gusti Allah. Lan sing sapa nampani wong mergo wong mau mursid bakal tompo ganjarane wong mursid. Lan sing sapa aweh ngombe marang salah sawijine wong cilik iki mergo anggone dadi muridku sanajan mung banyu adem secangkir bae, wong kuwi mesti bakal tompo ganjaran saka Ramaku ing swarga. Mekaten Injilipun Gusti Yesus Kristus, rahayu ingkang sami mirengaken sabdanipun lan ngestokaken dawuh piwulangipun. Haleluya, amin. Hallelujah.
Poro kinasih ing patunggalanipun Gusti Yesus. Pelatusaning Sabtu, ing minggu menika injih menika, alus ing budi dumateng sesami. Alus ing budi dumateng sesami. Poro sederek, ing ngarsanipun Gusti Allah, kita pantes nelaaken, ngunjukaken puji lan panuwun syukur. Awit Gusti karso ngagem kita ingkang kebaing karingkian menika. Kadadosaken mitranipun utawi rowang kangge ngayahi pakaryanipun saha mujudaken rancanganipun tuwin kersanipun tumrap kawulujenganing jagat lan manungsa menika. Mila menawi kita ngungak saking wedaring sabdo ing wekdal menika, kita mangertos bilih setunipun kathah tiyang ingkang tinimbalan dening Gusti, kathah tiyang yang kaagem dening Gusti minangka duta utusan ingkang kaagem nindakaken ngayahi pakaryanipun ingkang suci lan mulya. Tiyang menika wau kautus martosaken warta kabingahan utawi Injil. Inggih warta kabingahan kawilujengan ingkang kebabar ing Sang Kristus ingkang tumrah dhateng jagat menika. Lan sak menika pitakenanipun. Sinten ingkang kautus dening Gusti mboten namung nelakaken warta kabingahan Injil nanging yang saged nedahaken gesang ing kalersan ing kasaenan yen kita sampun darbi manah ing pundi tuwuh raos katresnan tuwing kasaenan. Mila kita badhe nangkep dawuh timbalanipun Gusti menika kanthi sae kanthi leres ugi. Monggo kita gatosaken saking waosan Injil Matius doso utanipun samangkih ayat kawan doso kalih. Poro sederek, Gusti Yesus paring piwucal dumateng poro siswa kala semanten. Wosipun minangka dados utusanipun Gusti Allah, poro siswa menika supados mboten tuwuh raos semelang. Ajrih lan tuwuh rumaos asor nalikanipun dipun tampi dening tiyang kathah nginipun martosaken warta kabingan wau. Minangka utusanipun Gusti, poro siswa kedah ngugemi ingkang dipun ngendikaaken Gusti Yesus inggih ingkang ngutus kala wau. Yen poro siswa minangka utusan menika dipun tampik, saestunipun ingkang dipun tampik menika sanes poro siswa, sanes piyambakipun, nanging Gusti piyambak ingkang dipun tampik. Mila ingkang kedah dipun tindakaken dening poro siswa minangka utusan menika inggih namung kanthi kasainan nangkep dhawuhipun Gusti, kanthi nindakaken samudayanipun dawuh-dawuhipun alandesan kayekten utawi bebener yekti. Inggih menika perkawis ingkang nyondongi karsanipun Gusti Allah. Kanthi tembung sanes, poro siswa menika kedah darbi alusing budi. Alusing budi.
kanthi legawaning ati ngayahi jejiban sanajan to kathah pepalang panampik ing sedaya ayan ingkang dipun tindakaken. Bab dipun tampi menapa dipun tampi menika konsekuensi ini pun martosaken warta kabingan Injil. Layan tiang menika dipun abenajengaken kalian warta suci kawulujengan wau. Tiang ingkang nemtokaken nampi utusanipun Gusti. Gusti menika badhe males tiang ingkang nampi utusanipun Gusti wau. Pramila menika nedahaken yen nampi berarti usananipun nampi Gusti Yesus. Gusti ngendikat yo, apa dini sing sapa ae banyu kang seger marang salah sijining wong cilik iki sanadyan mung secangkir margo iku sakabati sakabatku aku pitutur marang kowe satemene wong iku mesti bakal tampa pituwase. Dados tiyang ingkang nampi para siswa ingkang utusan wau lan ugi mewah utawi weweh toyo seger nggambaraken para utusan wau sawijining wong cilik menika badhe nampi pituwas. Mila yen kita ngatosaken kita nampi piwulang kita nguningani mangertos sinten ingkang nyebar kesainan lan menika katindakaken kanthi alusing budi so ikhlasing manah kita badhe nampi piwales sak kelangkung ageng saking Gusti Allah. Terus tumindak kasainan nampi para siswa utusanipun Gusti ateges ugi nampi Yesus juru lejeng badhe nampi pituwas. Pituwas menapa apa? Gesang langgeng nderek Gusti Yesus. Nah, samangke utaminipun wonten ing satenging pandemi COVID-19 nuju dateng new normal menika. Utawi tatanan baru, utawi peradaban baru ing satenging masyarakat negari menika. Kados pundi tangkeping gesang kita dateng sesami. Nek kathah tiyang ingkang taksih ngadepi wasumulang kuatos ajrih. Kok ora rampung-rampung masalah bab pandemi menika wau. Bab COVID-19 menika wau. Sageto new normal mangkih bekto ewa-iwan. Ing sak tengahipun kita sami gesang ing pasrawungan kanthi alusing budi. Dados mboten kadereng grusa-grusu emosi nanging taat pada peraturan protokol kesehatan. Tetap menika ingkang dipun kumandangaken, ingkang dipun jagi lan katindakaken. Lan menika kangge srongen kita sami badhe tembung sanesipun mempercepat proses pemulihan. Monggo pasamuan ingkang kapamanaken dening Gusti Allah wonten ing donya menika lantaran Sang Kristus sami katimbalan dados lantaran berkah. Ngene pun ngrimati gesanging masyarakat, bangsa negari brayat kita. Awit Gusti ngayomi umatipun, milujengaken umatipun lan tansah berkahi ing kawontenan menika kemawon. Gusti berkahi kita sami. Amin. Ning swasana ning. Lan monggo kita sami munjukaken pandungo syafaat. Romo kasuwarken.
kawula ngaturaken sembah bekti panuwun ing salebeting kawula sami ibadah dinten minggu menika. Kawula muji syukur awit sinugraha kalujengan ingkang rumentah ing gesang kawula sedaya. Sabibaripun kawula nampi piwulang ing sabda suci menika, kawula ngrumaosi kasekenganing gesang namung nyadong si pitulung piwelas paduka srana sabda suci menika. Kawula katimbalan srana timbalan suci minangka para utusan ingkang kedah martosaken warta kabingan kalujengan ingkang kebabar wonten ing Gusti Yesus Kristus tumrap jagat inggih kanthi alusing budi nampi sesami minangka titah ingkang paduka tresnani. Awit saking menika doa Allah ing pangibadah menika kawula ndongaaken pasamuan paduka saotahipun kepareng nampi lan ngraosaken gesang ingkang salebetipun ngadepi maneka warni karibetan tansah saged nilakaken panuwun syukur. Paduka ingkang ngrimati sanging pasaman sarawitipun tumrap tata lair lan batosipun saged dados seksi paduka ing satenging jagat ingkang mboten tetep kawontenanipun menika lan ngadepi mawerni-weri karebetan. Paduka berkahi semanten ugi tumrap para sedherek kawula ingkang sawek nandang sakit kepareng Gusti ingkang paring kasarasan, ingkang nandang kekirangan kepareng nampi pangrimat kacekapan langkung-langkung ing satenging masyarakat nuju dateng ewayawan srana new normal ingkang samangke dipun tindakaken dening masyarakat bangsa lan negari Indonesia menika. Binerkan berat kawula sami sageta nyawiji kebak ing karukunan sumrambah berat ageng bangsa lan negari kawula menika. Semanten ugi para pemimpining bangsa murih saged dados srana ngenipun gayuh kawontenan ingkang tentrem rahayu ing satenging masyarakat nuju dateng tatanan enggal. Sedaya saged nuhoni menapa ingkang dados reh dawuh paduka. Estu namung wonten ing ngarsa paduka kawula pasrahaken sawetahing panyuwunan kawula wonten ing ngarsa paduka menika. Wit paduka ingkang sampun mucal dhateng kawula nedonga kanthi leres trep kalian menapa ingkang dipun ucalaken Gusti Yesus dhateng kawula sedaya. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga. Asma paduka mugi kasucikaken. Kraton paduka mugi rawuh. Karso paduka mugi kalampan. Wonten ing bumi kadosne wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. So paduka mugi ngapunten kalepatan kawula. Kadosi kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kaum mugi sampun ngantos katandhuaken dhateng ing panggodha nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon awit dene paduka ingkang kagungan kraton sawisoten kamulyan langgeng salami-laminipun. Amin. Pasamuan kasuwun jumeneng sesarengan pasamuan kagunganipun Gusti ing satengah papan lan panggenan. Semoga kita meratelaken pengaken pitados rasuli ingkang mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula ingkang kabotaken dening Roh Suci miyos saking perawan Maryam ingkang nandhang sangsara nalika jumenipun Pontius Pilatus
kasalib lampai sida lajeng kasareaken dumedak datenging teleng Palimengan. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiang pecah. Lajeng sumengko datenging swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiang ingkang gesang kalian ingkang pecah. Kawula pitados dateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta radin inggih patunggilanipun para suci. Punapa dene pangapuntening dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Para sedherek ingkang kinasih, sumangga kita munjukaken panuwun syukur srana pisungsung ingkang kita dasaraken saking sabdanipun Gusti miturut setunggal Tesalonika gangsal ayat 18. Padha ngunjukna panuwun ing sabarang kang tinemu. Awit iku kang dikarsakake dening Gusti Allah ana ing Sang Kristus Yesus tumrap kowe. Sumangga kita caosaken pisungsung punika kanthi kairing pepujian saking KPJ 121 padha setunggal lan kalih jiwa raga kawula. Para sedherek ingkang kinasih, sumangga kita aturaken kanthi pandonga pisungsung. Duh Gusti kawula, ngaturaken agenging pamatur nuwun bilih paduka sampun ngrimati gesang kawula sedaya. Langkung-langkung ing wanci menika duh Gusti, kawula paduka keparengaken ngaturaken pisungsung. Saya menika pisungsung mingguan, wulanan saha pisungsung mirunggan sanes-sanesipun. Paduka sucikaken pisungsung menika duh Gusti, matemah saged kawula ginakaken malih kangge ngluhuraken asma paduka ing bumi menika. Mekaten duh Gusti, atur panuwun kawula sedaya, mugi paduka tansah ngrimati gesang kawula. Lan dosa ingkang boten sembodo menika kawula aturaken wonten ing ngarsa paduka sumulip dosa lan kalepatan paduka tansah paring pangapunten. Matur sembah nuwun duh Gusti. Amin. Pasamuan ingkang kinasih. Saksampunipun sita sami munjukaken panuwun srana pisungsung. Dungkap pegdalipun kita mungkasi pangibadah meniko. Lan monggo samio dados seksinipun Gusti ing papan dunung panjenengan piyambak. Lan nampi nemo berkahipun Gusti. Siramatipun Gusti Yesus Kristus. Lan sipun Allah Sang Rama tuwin patunggilanipun Sang Roh Suci. Wonten ing panjenengan sedaya. Amin.